mati-mati roh ametri loso manglono pangapetira gending marioneng tapane si Jokolaya leretat ya mandra kindi ya antono Joko Lambar Mbok Sri Gading mlathi sor kemunding amit-amit pasang Kalimantabi wo Betari Pertiwi kula keng putra Antarja ingkang sowan ing kahyangan ika Pertala mriki wo Betari ya jagat Dewa Bathara ana parigawe apa dene jeneng sira tumeka ana pertapan kene Antarja kepareng matur wa ngaturi kauningan bilih kalenggahan sakmangke adi kula isanggeni nedya palakrama dhaup kelawan putri saking pertapan Cakrawala kang wewangi Dewi Kencana Sari Kencana Resmi monggo syarat-syaranipun kedah saged ngaturaken cupu manik mustikaning bumi menika wo Betari sinten malih ingkang kagungan cupu manik mustikaning bumi kejawi namung paduka wo Betari pramila sowan kula prasajan kemawon kula badhe ngampil cupu manik mustikaning bumi minangka syarat dhaupipun adi kula wisanggeni menawi sampun purna cupu manik menika daya-daya kula kunduraken wonten ing kahyangan ika Pertala mriki dipun keparengaken napa mboten wo Betari oh kowe berarti arep ngampil wujuding cupu manik mustikaning jagat inggih wo Betari iki ngene ya Antarja nggih dawuh cupu manik gambar jagat ki pusaka rasa baene pusaka yen silamu kepengin nampa wujuding cupu manik tak suwun ning ciptamu menepno rasamu ya Antarja inggih estakaken dawuh wo Betari yo enggal tampan ana ki wujuding cupu manik gambar jagat Antarja nggih putra kula Punantarja ngaturake gunging panuwun wa Betari kula nyuwun pamit kula badhe ngaturaken cupu manik menika dhateng ingkang rayi wisanggeni ya ya Antarja muga-muga kalaksanan apa kang dadi panjang kamu inggih nyuwun tambahin pangestu Kanjeng Ibu Betari
Kanjeng Ibu, kula pun bomo ingkang putra sawaning ngarsa Kanjeng Ibu berari. Kanjeng Ibu. Kula ingkang putra pun Bama Narakasura ingkang sowan wonten ing kahyanganika Bertala. Kula Bama ingkang sowan Kanjeng Ibu ngaturake sungkem kula Kanjeng Ibu. Ya ngger Bama sembah pangabekti tak tampa raliwat pangestunipun Ibu wae tampan ana kula. Inggih sanget anggen kula mundi Kanjeng Ibu. Iki ana apa dening sliramu temuka ana pertapan Eka Pratala kene Bama kahyangan. Kanjeng Ibu, kula sowan ing ngarsa paduka Kanjeng Ibu wonten ing kahyangan Eka Pratala mriki, kula menika badhe ngampil wujudipun cupu manik mustikaning bumi. Merga boten wonten manungsa sanes ingkang kagungan mustik cupu manik mustikaning bumi mung kejawi Kanjeng Ibu Betari Pertiwi. Bat. Ngertenono Bama yen cupu manik gambar jagat wis digawa dening sedulurmu si Antarja. Walah bangsat elek Antarja. Sumurupa Kanjeng Ibu. Tekaku ana ing kahyangan Eka Pratala mriki ngambil wujudipun cupu manik mustikaning bumi menika badhe kanggo syarat sarana anggen kula bebana anggen kula ngamar Dewi Kencana Resmi ing pertapan Telamaya nenggih Cakrawala. Monggo nyatane Kanjeng Ibu sampun marengake cupu manik dhateng Antarja. Kanjeng Ibu tak gudhake Antarja kuwi mau tak bakal rebut cupu manik Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Hati-hati ya kula. Antarja, mandhek Antarja. Mandhek. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir ginjanging alis risang mawe gandrung menika Kakang Prabu Bama Narakasura. Ora sae bobo ora ngerti kowe Antarja. Lho, kados pundi Kakang Prabu piye? Karepmu piye wis wani nggawa cupu manik gambar jagat? Kuwi mono pusakane buku Dewi Pertiwi. Kok kowe wani nggawa cupu manik gambar jagat maksudmu piye? Merga sing teka luwih dhisik ana ing kahyangane Eka Pratala kuwi Antarja. Dudu Kakang Bama Narakasura. Ora bisa. Entuk ora entuk cupu manik gambar jagat tak jaluk Antarja. Ora bisa ngarep apa Kakang Bama Narakasura. Ya ning kene ditentokake sapa kang bisa gawa cupu manik gambar jagat Antarja. Ayo rebut kanthi cara lanang.
Antarja mati. Ho! Ho! Ah! Ho! Ho! Bomo Antarja mandeg ger, mandeg. Ora ngono. Karepmu ki kepiye? Wong wis padha gerang kok padha tukaran ora duwe isin. Cupu manik digawa dening Antarja. Kanjeng Rama, aku bakal ngrebut cupu manik mustikaning bumi kang diregem Kakang Antarja. Yayi Antarja. Merga sing teka ning kahyangan ing Kopertala iki Antarja luwih dhisik lho Kakang Bima. Oh dene Kakang Bima kok arep ngrebut. Wis. Saiki aku arep takon kelawan anakku Bima. Bima, Inggih kados pundi Kanjeng Rama? anggonmu bakal nyuwun cupu manik gambar jagat ki arep nggo apa? Menika badhe dados syarat sarangane anggen kula kepengin dhaut marang Dewi Kencana Resmi wonten ing pertapan Cakrawala Kanjeng Rama. Oh. Menika bebananipun menika kula kedah saged ngaturake cupu manik menika. Kowe kepengin nglamar Dewi Kencana Resmi ana pertapan Cakrawala kono? Nggih. Tapi elingan yo Bima. Kowe iki wis duwe bojo, banjur bojomu Dewi Nyanawati kok napa? Wah. Sir kula menika badhe kula dadosaken ban serep kok Kanjeng Rama. Wis kowe rasane kono rasa macem-macem. Nuwun sewu. Merga gagah-gagahe tiyang lanang menika nek bojone loro lak nggih ngoten to. Yen kowe iki beguguk tetap muk terusake musuhmu ora sapa-sapa Bima. Wah, Kanjeng Musuhmu Prabu Kresna. Nuwun pangapunten Kanjeng Rama.
Antareja kang wis bali. Piye Kakang? Entuk gawe apa ora? Pangestune wae yo, Di. Anggonku ngupadi cupu manik gambar jagat wis entuk, Di. Oh ngono. Banjur kaya ngapa wujuding cupu manik gambar jagat aku tak nonton Kakang. Yo iki tampanono, Di. Panuwun yo Kakang. Ning mangertenono sejatine wisanggene iki sapa? Coba sawangan kanggo netramu kang sejati Kakang. Seranane wong yen luhung ketatoba kurang guling. Janaka inggih wonten dawuh Bawa Penemban. Nalika semana kowe tak utus supaya golek wujuding cupu manik mustikaning bumi kepriye? Inggih, kula menika sampun ngasta wujudipun cupu manik mustikaning bumi minangka dados bebana anggenipun anak ngger Lesmana Mandra Kumara badhe dhaup dhateng Dewi Kencana Resmi. Oh syukur yen mengkono pun bapak iki yoga kepengin ngerti kok ngger Janaka. Wujuding cupu manik kuwi kaya ngapa pun bapak kepengin ngerti. Monggo kok Dewi Kencana Resmi kok bebanane kepengin ngregem wujuding cupu manik mustikaning bumi. Mara agih aturna pun bapak ngger, pun bapak kepengin ngerti ngger Janaka. Inggih ngestakaken dawuh Bawa Penemban. Menika Bapak Janaka. Inggih kados pundi Bawa Penemban? Iki mau ceritane anggonmu entuk wujuding cupu manik mustikaning bumi mang kepiye? Iki mau kula mblidhuki dhateng ingkang putra nenggih Raden Antareja. Oh kaya mengkono. Kowe iki berarti mau ngapusi ngono.
entuk cupu kanthi cara ngapusi. Inggih. Oh, kaya ngono tekanmu. Gandhek kowe iki entuk cupu mau ngapusi, saiki kowe ya gentenku kapusan Janaka. Coba sawengen aku iki sapa? Balekke cupune wis anggene. Balekke. Kanjeng Rama, cupu manik saiki ana tangane wis anggene. Wis kinodrat dening jagat, lamun to Dewi Kencana resmi dadi jodhone wis anggene Kanjeng Rama, cupu manik tak gawa Kanjeng Rama. Janaka, Koko Prabu. Kresna dik dayeng gelung mandelengaken cakranira Wonten dawuh Koko Prabu. Wis ya Janaka. Pancene wis kinodrat dening jagat pinurba dening dewa. Yen cupu manik gambar jagat kuwi wis pestine duweke anakmu si Wisanggeni. Mbok ya aja kaya mangkono to. Inggih, liripun aku ngerti kok Janaka. Sejatine kowe nglabuhi Lesmana kowe sejati apa kuwi jenenge pengen petukan karo dhakamu apa piye? Kowe pengen ketemu karo Banowati. Ora ngono apa ora? Mpun nyuwun pangapunten mboten usah mbikak wadi Koko Prabu. Yen ra ngono kuwi tuman Janaka. Napa apik kadang. Apik wae. Diumbar-umbarke ya ndadra wae. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Ya. Kowe bakal antuk pangapura bocah loro kae Wisanggeni kelawan Dewi Kencana resmi. Pangkunen wis lunas dosamu Janaka. Inggih Koko Prabu. Ayo anakku Ger Wisanggeni. Kanjeng Rama njaluk pangapura ya Ger. Ya Kanjeng Rama yen wis lenggana. Ayo tak lamarke ana ing pertapan Cakrawala. Wisanggeni bocah bagus ngaturke gunging panuwun Kanjeng Rama. Ayo Ger.
ana pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang menika kados Raden Wisanggeni kang sampun wangsul wonten pertapan Cakrawala pripun Raden? Iya Bapak Penemban, aku suwan ana ing pertapan Cakrawala iki wis gawa wujuding cupu manik mustikaning bumi minangka bebana anggonku pen nglamar Putri Paduka nggih Dewi Kencana Resmi. Oh yen kaya mangkono Nduk Cahayu kula wonten dawuh Bapak. Iki Raden Wisanggeni kang sejatine dadi jatu kramamu Nduk Cahayu. Wong ayu Dewi Kencana Resmi. Kula wonten dawuh Raden. Iki aku wis gawa wujuding cupu manik mustikaning bumi kang nalika semana anggonku kepengin nglamar marang jeneng sira. Aku kudu minangkani bebana ya kuwi wujuding cupu manik. Iki cupu manik ora ge tampan ana wong ayu. Nyata paduka tulus lair batin tresna kelawan kula. Napa paduka nampi katresnanipun Dewi Kencana Resmi Raden? Sineksen dening jagat ora ana wanita kang tak tresnani ya mengko jaba sira wong ayu Dewi Kencana Resmi. Mula bawa penemban kula wonten dawuh Raden. Ing dina iki aku bakal hanuju marang putramu Dewi Kencana Resmi. Kula bakal tinuju klamar Raden Wisanggeni Bapak. Inggih, kados piye bawa penemban? Kula sampun hanuju dhateng putra Paduka Dewi Kencana Resmi. Ya Raden, aku mung bisa ndongaake muga-muga dadi pinanganten kang sakinah mawaddah lan warahmah. Muga-muga sinendang agung nyanggar waringin ya Raden. Iya Bapak Penemban. Amit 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 pasang kalimantan. Nyuwun pangapunten Penemban, kula Petruk kantong bolong. Ana apa Petruk? Nggih, ing wedal samangke niki wonten ing jabane pertapan Cakrawala niki wonten Wadyabala Kurawa ingkang sajake boten trima yen Ndara Wisanggeni menika sampun dhaup dhateng putra Paduka. Kados pundi? Wah, tak jangkae dhewe Petruk.
Sano Suratayu kepiye jaluk wahyu cakraning rat iki dudu lakone karep gek kepiye mati Sampun Gus. Ndara kula Werkudara Den. wah dipol kakangku Semar piye Wis paripurna lelakon bengi iki. Muga-muga pinanganten kekalih dados pinanganten kang sakinah mawaddah lan warahmah tinebake saka suker balaking Gusti dinyaketna marang payunging kanugrahan ya Gus. iya dipol kakangku muga-muga keluarga ageng panjenengane Bapak Kasdi tansah pinaringan seger waras lan uga tansah pinaringan rahayu ing sambikala dipol Kakang Semar Kirang ruput ngatur kawula wonten dalu punika kula nyuwun diagunge pangaksami kula Semar sak kanca badhe nyuwun pamit mugi-mugi sedaya tansah manggih rahayu.